Dani di sini sekolah. Sekolah. Kelas berapa? Kelas 4. Nulis betul. Oh. Rasa nulis maca. SD betul mas apa? Rasa nulis maca. Nah, eh? Rasa. Belas. Rasa. Rasa. Ya dwi sora rasa. Isanya dwi. Saya lulus kelas 6. Kae. Heeh. Bisa maca? Yo. Bisa maca. Yen kowe? Aku enggak. Aku kelas 8 aja apa tak? Sekolah ning gone Pak Dul Kodiri. Kodori. Kodori biyen ae ngono. Ngopen biyen ae lho. Eh Kodori. Heeh. Arek aku nyam medot. Karo. Barenganmu sapa sekolah? Barenganmu sekolah sapa? Kok kan aku kan kamu sama dia. Anak Kodori. Sopo? Muhammad. Simo. Muhammad Ali. Muhammad Nur. Yat Umi. Umi. Lah kok anaknya Pak Kodori juga? Ayon. Tambah. Mama. Rasa ke susu ngopo ke susu? Ya. Imbot, ya, oh, imbot yang kek. Si warak ya, Dang? Iya, oh. Kowe rumah madang ngomong madang. Iku ana omah madang. Lah iya Ibu. Lho kowe ya. Jenenge rumah madang iki kowe. Wis aku wis madang mau. Nganggo apa? Tahu. Oh. Tak okeh mau Om. Lah kok nambane? Mula awakmu kaya babi. Mangane okeh. Ah mbokmu sing semaput lho manganmu okeh. Lah apa-apa ndang sing penting atine seneng ya, awake waras ya. Nggih, Om. Bisa sekolah metu ngopo? Nang penak sekolah. Nang penak. Dudu iso nyanyi blas. Hah? Nyanyi. Nyanyi iso. Nyanyi apa? Gampang, bebek ada cale. Coba, ayo siji yo. Siji, loro, telu. Bebek ada cale, nututi sabun wangi. Bapak mundut roti, tapi tadi pari. Asik, mantap, mantap. Endang, jeneng Endang apa? Endang Dwiningsih. Endang Dwiningsih, mantap. Lalu nomor teluk jenengnya Dwiwi. Apa nih, sekolah lagu apa nih? Wisa aku. Masuk Garuda Pancasila? Nggak bisa. Belas? Belas. Anu kayak Pancasila apa? Enggak. Orang, oh iya. Bebe aja cari tak. Oh, ini sapek termasuk, ya. Ya nek kita iso nyanyi. Masa. Saiki aku wis gedhe. Masa. Saiki aku wis gedhe sekolah nang Raisa. Raisa. Iki loro telu. Astane sedeku. Angel Om. Heh. Angel. Mirengake Bu Guru menawa didangu. Papat nuli limo. Lenggae sing toto. Aja padha sembrono mundak. Lah kuwi isono yo. Heh.
Kelingan. Lali ya. Lali. Nyanyi apa nih sih? Ya nyanyi nyanyi lagu dangdut. Ingat nyanyi lagu dangdut. Besok. Lah. Anjelah om. Nulis angka siji tekan 10 iso. Iso. ABC ya iso. ABC di apa? Apa? Coba. ABC. Angel. Jare iso. Enggak iso. Wis dolane oleh gulik diarti lho. Dulu kapan terakhir ama kapan terbentang oh iya bayi sedikit cindung burung mbak pen burung jadi akan bisa dikijang kijing kijang kijing saya ini rata lakon ora ngerti ya om. Oh. Wegane cilik mbah lek mbah ora. Ora. Ora tau. Disaponi kuburane. Nggih. Aja gur gangge-gangge tok diparani di diresiki nggone ben ranggo kandang ula. Yu nambayu. Wes warat. Senang lho. Tenan wes. Ngapusi dosa lho yu. Wes warat tenan lho. Enak ndak? Enak. Iki apa jenenge? Sayur apa? Iwak. Dimasak apa jenenge? Mbok, sate om. Wis iso masak ra? Wis masak. Blas. Apa ora iso? Bu, lha iso mu apa? Lali om. Eh? Lali. Apa? Lali. Iso mu apa iso mu? Isone apa? Nesu. Nesu. Isane nesu tok. Wah, top. Ora kena, nesu ki ora kena ya. Urip iki digawe kepe, seneng digawe seneng atine, aja nesu-nesu ku ndak. Ndak e? Ndak edan. Ndak edan. Ya kagak nesu ku sisi iso edan. Gawe urip e gawe seneng ya. Selawu karo tangga-tangga ngobrol. Ya mbok menawa kon nyewangi tangga-tangga ngopo resik-resik omah apa isa-isa ngono cukup nang omah tengok-tengok nesu tengok-tengok nesu mesake mboke no ya diajari ngopo ngono lho yu kon isa-isa kon resik-resik kebon resik-resik omah ya disuruh dikon mboke aja nesu ya dikon-kon mboke aja nesu Kan nek takon belanja ayu. Ya kan belanja. Nang ndi belanjane? Wong cedak ya. Belanjane abang kae. Pak Bayan. Ngene Pak Bayan etan. Etane. Lah kae sapa lu dodol? Iki Tarto. Tarto ya dine mursi to. Sing cilik dhewe kae. Yen Mbak Yune mursi to sing itu Narno jenenge Tuti. Mbak Yune Tuti. Hah? Mbak Yune Tuti sapa jenenge? Mbak Yune Tuti duwe ra? Ra duwe. Duwene Mas Kecik ae, Kecik ae ya karo Mas apa sih jenenge gedhe ae. Dhe anu si Triyono. Triyono. Triyanto. Itu rata mulai ya si Narno, Narno. Alhamdulillah. Nah, jebokna didilati, kok enak ye. Enak. Oh, kok balunge kan aku kirek ngarepanmu ya. Pedi aku. Pedi, ora apa-apa, kuwi kaya wong. Liapik. Ora galak, ora nakal. Ya.
Ibu to yu. Dicokoti wae koyo. Kalau kan kono lewat kono. Nah. Dicedhake di anu kono, cedhake dicedhake ditaleni iki yo. Wis gak kok kono wae ditumpuk aku tak isane ya. Bisa ngendi, Om? Bisa kono ya ana pacuran to kae dibancurke ya. Anggo sabun, Nduk. Iya. Cuci anggo sabun tangane. Kok piringe tak isane dhewe? Iya.